kacem guys, telur sama pas apa jenenge nih, tempe. Kita petuk ke koron doke ndok. Ini kita terus disunduki enak meni. Oh, ada yang besar teman-teman. Ternyata ada yang besar. Aku rak ngelepo nak ono sing gedhi. Padahal yo ngelepo dek. Tapi kayaknya muni rak ngelepo. Hihi. Iya, opo kae? Jangan panggang dulu. Allahu Akbar. Dok, bacem ala pipit sipit C3W. Ala pipit C3W. Mili sing ndok bae kan tempe. tempe kan dok kira ono ya wis lah rak popo. Ayo eski deke sak menitoke guys, telur sama bacem tempenya gempi, enak, mantap pokok men ya. Ini kena gawe seminggu lawo. Pang disunduk enak nih ya, disunduk guys, kurang ireng porak ya guys. Oke guys, kurang ireng pura guys, kurang ireng kota kak ireng mana guys. Guys, aku sing cipi karo tuyul kukis sing cipi, enak kok guys, enak ngepol. Iki mau ana turahan ayame siji guys, tak lebok kesisan guys. Mau guys, iki guys, iki ayam guys, ayame loro iki guys, karo apa tempene sak gondong. Enak nih, pemen enak dicampuri karo apa singane sego anget. Lebih enak, guys. Guys, bacemane enak e ngepol, guys. Ndoke meneh iki yo enak nih, guys. Pokoknya serba enak, guys. Sapa gelem ngicipi, guys? Rene, guys. Ngicipi guys, nak ngicipi jajar jendelo guys. Oke guys, ini endok buatan anakku guys, enak guys, dijamin guys. Iki nak ono sunduke disunduki yo kena disunduk-sunduki apa menah yo guys. Komen nak rasa rasane iki enak nih guys. Aku pak rasan cici guys, tapi nggak milih guys, nggak milih sing ayam ay, nggak milih iki guys, nggak milih sing rusak guys, soalnya enak sing rusak iki ya. Ini dia guys, iki rusak, iki jebot guys, iki awake betep. Awalnya berkat soalnya dia terlalu lemu. Aku yang cipi gede sih ya guys ya. Enak meni guys, enak ngapol guys. Pokoknya doke enaknya sedunia, enak sedunia, enak meni kumpi. Terus bumbunya merasuk,
enak tenang. Tambah iki, wah, tempe nih mana gempine ngepol. Komen, besok tak lawan iki aku. Tak lawan iki guys. Lagi, ini bilang kira aku guys. Enak nih pak komen guys. Komen enak ngepol guys, dijamin. Dijamin enak. Oke, siji loro. Iki ndok siji regane piro ya? Sing cilik iki sing sing cilik iki isi selawe apa ketoke? Isi selawe regane $10. Nah, ning Indonesia nek $10 iki ya berarti sekitaran 20.000, guys. Nah, sing gedhi ngene iki ra. Ana sing 18, ana sing $16, ana sing $17, tergantung milih di isine piro yo. Nalak 20-an. Es pokoke enak iki, guys. Aku senenge iki nangger masak-masak mesti bacem endok, bacem tahu, bacem tempe, tapi kebanyakan ki aku baceme bacem endok. Karena aku suka endok. Endok enak, cimbran juga enak. Besok pak lawan nanti, ambilnya sedikit nih. Ambilnya sedikit banyak. Wes guys, soalnya aku wes ngeduwi doku iki guys, jadi nih aku tak pamitan mirip yo guys yo. Soalnya wes sore, wayahe aku adus guys. Aku adus terus aku jemput anak live, aku masak ke anak berang guys, jadi ne aku pak pamitan sih ya guys ya, wes iki gaweanku mau tak ndok karo tempe karo tak cembungi ayam sitik guys, tak popo ayam sitik ya guys, ndok ala pipit sate gawe guys. Ini guys, pokoknya ini tak foto nih disik guys, ngot di lebok kayak nanggu YouTube guys, soalnya rasa YouTuber ini kayak gini guys ya guys, ini ngot tak foto guys, kok petang nih lah guys lah, soalnya wes rodok mengi mepak maghrib guys, gini guys, jadi ini petang ya. Jupus lampune wis do murup kabeh guys. Sedelok engkas maghrib guys. Maghrib guys. Tapi ra popo lah guys. Bye guys. Bye guys. Bye guys. Wis dumpan kabeh ya guys, sama oma guys. Wis do apa sih ini? Ya wis guys. Mergo wis akeh iki durasine guys. Dadine aku tak pamitan sik ya guys ya. Wa taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya guys. Aja lali didelok, di-like, di-komen, di-subscribe. Di apa meneh ya. Yo sembarang samaan pas didelok ping pindho ping telu ya ora apa-apa ya guys. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye guys, ojo delok aku mana ya guys, bye bye.